biyen wis tau ngrasakne penak. Saiki dadi kulit bangunan trimo ngusungi wapi. Iya ya nasibe judul kerja ning kono pirang-pirang tahun ra nek kabare. Muga-muga ae gek sukses. Aku tak melu wonge prei nguli. Oh, orang jangan mangkat iki Senin mandore. Mandore ra umum wong. Wapi kon milih. Coba. Di tukang yang mesti watu wineran suaman lo Sikit saya penak ora jadi. alah orang yang penak ngambet guys kayak kok saya yang ini piye lakoni aja nih urip ya Juga ono kancamu kan lho sing tak terne kerja ning kono kene dhisik kae. Pirang-pirang tahun ora nek kabare wis sukses, Pak. Mbok menawa Pak dhewe iso melu lek wong sukses. sopo lo pecah lemu kae to lah aku ya ra duwe nomere lho isan si urip kok ora bocah karo Indonesia ujian ora kabare pirang-pirang tahun Iya, lah kene bocah kae trenan di HP lan dhisik mangkate kae iki. Tapi aku dek kapan iki aku ngerti pas aku golek kopi nang warung iki wonge numpak motor kelimpeng mau bor ngono. Ngerti aku jane tapi ora gelem ngebel. Mbok iki yo bocahku kuwi apa kudu ora paham. Sak klebatan soalé. Mandu. Bener nih. Kene. ya apa mas Nyapo? Kuwi keren to. Sopo ya? Aku ayari. Sopo? Aku ora kenal kowe lho. Cok, Yo. iki kaya kenal to aku. Sopo lho? Iki kaya pemulung tak tulung lho. Mulung sapa to Mas? Aku ora tau mulung kok. Sing obene kerjaan kae to. Iya iki. Oh, iya sing tak terne kae. Iya. Lah aku ora kenal Mas karo sampean wong ngono aku ora ndek kanca. Edano bola lho. Urane aku ora tau ndek kanca ngono-ngono. Posisi motor mati saya iki. Cuma Mas berat lho iki. Larang iki. oh aku tek lagi tenan karo bolamu dhewe iki masuk ke lali karo aku Ora lho Mas jane sampean iki sapa ngono lek ora kenal aja ngaku sok kenal Mas karo wong e. Kenal. alah yes iya Ya nek tre lali. Sik. Sampeyan nomor sing sandal aku kae. lah Iya. Beling kulo Iya budu. iya Weh lah sampeyan sing sandal ora gelem ngomong ket mang. ini watamu sukses Ya, ya jeneng karo kon Ya ora ngono Mas. Ya wis sesuk ning omahku tak ijoli sepatu. apa nih Sandale kae aku salah butuh sandal ngono-ngono kae. Weh ngerokok aku to mbiyen. iya Rago to. iya Yes pokoke ning omahku tak ijoli tak slop. Piye nek sing lali jenenge wong e rasa ngono. Lah ora Mas. Sik to. Lah rupamu malah ngene kae iki. Loh, biyen kaya-kaya. ini kehidupan ki kadang ya ning dhuwur kadang ning sel Jan melas kene rupamu iki. wis penting kelak Kerja apa lho, Bos, kayak iki? hah Kerja apa? Ah, lah yo musingi watu. musingi watu Iki cah loro iki. Duh, iya loro men ya uripmu. Wong mbok ya kaya aku. Yo jenenge wong iki piye? Mbiyen ya tau ngrasakne sukses. Lah iki mah aku ora rokok sepurane ya, Bro. Cekeh ning kono rokok. Aku ya mbak mbako yo. Aku yo akeh rokok, mah aku pengen rokok kayak iki. Rokok wis rae. Saiki sukses ya. Alhamdulillah ya. Ntar ya apik Iya lho. Reget menurut tak umbah.
Demok-demok iki berat larang lho. Motor apa iki? Watumu ora kelar lho. Ngono motornya ning punuke. Iki bakal sampe Mas Abang ngene iki. Saya tere terasa. Weh rupane ya jan. Ora ser-ser ngalih ngono apa piye no iki? Nah, Ini ngopet-cepet wong nyambut gawe. ya ndelok bocah-bocah iku arek iki sajake kok ya jan melasmen. Ya lek ra duit ya ngidul lho tak kek. Rekono watu ngono lho. Santai bro, ora aku ya wis ngene iki lah jenenge wong urip iki. Iki lho sing sak terane urip. Ngusungi watu niki sik apa niki. Oh, ngene lho, aku tak omong ya. Piye bro? Jenenge wong iki ibarate iki roda berputar. Mbiyen tau ngrasakne sugih, mbiyen tau ngrasakne dadi gembel, saiki dadi jaya niki biasa. Biasa. Ini enteke sing siji iki aja sombong. Ora. Sombone lah bondong lho. Ora aku rasa. Aku iki barese ya bro. Aku melali karo kowe iki. Masalahe rupane iki malih. Iya. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Iya. Astagfirullah. Biarlah dia berkreasi dengan songornya sendiri. Sik sugih. Urung rasane melarat. Marat. Ya, aja sampe ya. Ya lek trah ra duit ya timbang ngusungi watu iki buru-buru ning maku ngono. Ya ngur kere. Ya. Kere nanti duit ritek. Ini iki motor iki ya sajake ya reget ya. Umbahno ning kono lho, karo banyu klethong enek. Wah. Lha iki lho aku nek diumbah ora karo banyu berlian, banyu kletongnya. Nih, kowe wis jan 11 ya. Wis jalan kene iki ora apa. Sampai gelapnya. Halo. Waalaikumsalam. Piye, Bos? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Weh, ora neng telepon dah tebake. Pamer, Pak. HP anyar, Cuk. Apa ya? Gede, Cuk. Ini HP-mu e. Kan duwe. Endi nomorku ora? Ora ser-ser ngalih-ngalih ngono lho. Suwepet tenan lho. Cepet nih. Ngali yo. Ya sesuk itu lho ya, tak ijoli rokokmu kae karo sandalmu tak ijoli sepatu. Cuk, mesti ngono ae. Woi, Cak. Mandi kok, Cak. Piye kabar iki? Apik. Weh, Bos. Ini apa lho minjen iki? Ah garap kamar mandine kono ki to. Piye sajake? Kabare. Kabare ya apik. Kau ndi kok? Kan delok sawah kono lho. Nanya apa delok? Oh anu, anak buahku ki cuti mang. Dene garap apa lho? Nah, iki garap kamar mandi manggae kusuk karo gawang ngono apa? Harapanmu kan. Iya. Nek aku melu wong. Penting kasil ngene. Ora lah kono kesukaan anak buahmu sing tak terne mbiyen kae. Saiki sukses ya saya. Duwe motor ninja barang. Jan Kowe ngole ram banget. dah iki motorku nggon ndika. Heh? Motormu emang? Iya, abang to. Iya. Lah iya iki motor. Lah. Tre anu wae emang. Cuti ya jreng. Endang omah ngono. Engko tak sangoni piro ngono. Jrek ngopi. Mandene kok sombong ya. Sombong ya Ram. Sombong Gue iya. montor apel sombonge ora maksud kita. Totok luwali ngono modele. Ya ngono lek kena, ora kena ya wis. Wis kok tak omongan. Lah tapi mosok ngono. Lah dhisik ki lak kowe ta sing gowo. Lah ya makane kuwi biyen sing gawa aku nalika dheke sik dadi gembel tak tulung saiki masa wis sukses wis lali sekaro sing gawa. Ya karepku aku ya ora njaluk apa-apa, ya ming tak jaluk ki wong iki mbok ya sing eling nek karo kanca, sing eling karo sapa sing gawa, ora kok luwali ngono. Lah iki ora tau komunikasi mbek kowe. Ora. Iya wonge ra ndek HP lho. Ya wis wis apa emang? Iya lho saiki ndek HP kuwi digowo ta iki. Lah. Wis kuwamerne. Totok telepon ning ngarepku. Ngene lho. Iki sapa sing telepon. Iya, aku dhewe ya kaget ora cetok pirang-pirang
tahun kok. Jadi arep mulai ndang omah ngono to. Wis tak omongane ngletre kene. Ngletre ra kene wis tak lerekne ae. Iya lek tre ora kena diomongi ya wis piye amprih apa tute no soalnya engko ya ora penak lho engko. Alah ana. Narekne pisan. Nempo cara kena jalu tulung ora kena jak. Bola dadi bola kok. Lah iya lek tre ora kena diomongi ya ben di anu ya. Soalnya engko yo kena lho anak buah puntet kae saiki Iya. sombong Seneng barang kok dadi ya lah. Sopo liwat kene? Lah ya wis sing duwe omah sing tak kerjani ning bos e. Ya lek anu ku mang lho ya selingkuh wis urusono. Iki aku wis Lawanmu. arepe ngasar iki aku tak ngresiki alat-alatku ke tak laut aku. Ya tak omongane wis to. Tenang. Ya wis anu wis matur suwun yo hati-hati ning dalan. Iya. Yo tak terusne iki. Sukses terus ya. Ya ya. Ya ancuk dari bocah ya. Montor silian HP siliane sombonge rampung. Sombonge sak langit ya. Lah ya jere kanca-kanca bosok iki ngono kuwi. Geten aku. Masa nih ganti ubah karo bos e. Ya, dipecat ngono ben. Lah iya. Karepe Bro. karo ngene lho, lek tre di kanca iki jangan datang di saat dia butuh. Nah, iya, bener iki. Lek ngono kuwi serah kena jak polos tadi tenan lek melarat neh arek bial siliter. Lek anu laut ae. Iki piye? Iki digeron. Corona gini-gini. Waduh sih mbak